kagem Bapak Ibu panjenengan dika sami wonten ing wekdal punika di masyarakat Medoro Pandaan Pasuruan. Lan iki kula ing mriki minangkani prata adicara ingkang badhe hambuka wiwaraning suka, wiwaraning kandha. Awiwitan niki kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Inggih menika ngleresi wonten ing acara bersih dusun utawi bersih desa. Lan iki perlu panjenengan ketahui ludruk mekar budaya wijilipun saking tlatah Cendana Purwosari Pasuruan ingkang dipun pandegani dening Bapak Suwandi Lamsari, ugi dipun koordinator Bapak Kusman Ali pribadi. Lan ugi kula ing iki Arif Saputra minangkani pranata adicara ingkang badhe peparing persembahan wonten ing panjenengan dika sami lan ugi wonten ing acara wedal punika kita dedonga marang Gusti Kang panguwasaning jagat hajatipun masyarakat Medoro dipun kabulaken marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki Arif Saputra minangkani pranata adicara ingkang badhe paring lelepur wonten ngarsa panjenengan dika sami nuju wonten ing tata lampahing adicara menika. Ingkang badhe kula aturaken marang panjenengan dika sami inggih menika para waranggana, para seniwati berbakatnya ludruk mekar budaya. Satu kali boleh tepuk tangan untuk mekar budaya Bapak Ibu. Tampilaken orang ngarsa panjenengan dika sami inggih menika wonten ing tata lampahing adicara Bedayan Sekar Sari. Sepindah ingkang badhe kula aturaken marang panjenengan dika sami inggih menika kula aturi wonten ing sasana pagelaran menika inggih menika ning Yeni Farida dalan Dimas Ayu Indana Zulfa. Semoga ingkang badhe kala timbali wonten ing sasana pagelaran menika inggih menika ning Ayu Aitul Munifa dalah Dimas Ayu Eva Nadia. Semoga
Nggih panuwun ingkang badhe kala timbali wonten ing sasana pagelaran mriku inggih menika ning Ayu Desi Intan dalaning Ayu Weni Masari sumangga Jainuri. Panuwun kalajengaken kawula timbali wonten ing ngarsa panjenengan tika sami nggih menika ning Ayu Danis Novita daling Ayu Ima Amelia sumangga. Panuwun kalajengaken ingkang badhe kala timbali wonten ngarsa panjenengan tika sami wonten ing sasana pagelaran mriku ning Ayu Delisa Aprila Gala Nurvita Aruna sumangga. Ayo sing gino-gino ayo. Ayo. Sodiwati berbakat yang mekar budaya lan mugi panjenengan tika sami ugi masyarakat Wedoro mriku angsal lelepur wonten ing wekdal mriku. Kalajengaken ingkang badhe kala timbali wonten ngarsa panjenengan tika sami nggih menika ning Mei Susanti dalaning Ayu ning Tobrut Iva Safitri sumangga.
matur nuwun. Kalau jenengan ingkang badhe kalau timbali wonten ing sasana pagelaran menika, iki menika ning Ana dalan ning Ayu Wiwin Susanti Putri. Iya. Matur suwun. Kalau jengake niki menika kalau timbali wonten sasana pagelaran ning Indar Azhara dalan ning Tika Ayu ning sing Kusumawati. Matur sembah gunging panuwun. Silakan iki menika kalau timbali wonten ing sasana pagelaran iki menika pamungkas para waranggananipun bintang tamunya Mekar Budaya spesial kita dandankan untuk masyarakat Wedoro. Boleh tepuk tangan dulu. Luar biasa, matur sembah gunging panuwun. Menika artise muijilipun saking Gunung Kawi. Artis kecil masih usia 5 tahun. Artis kecil usia sekitar 10 tahunan Bu niki. Khusus langsung mawon kalau timbali. Monggo ning kecil. Masyaallah. Apa mbok riko mbok? Sik ta lah. Aduh, apa iku? Apa? Kok jero temen rek keri aku. Iko mangus kadung tak omongno lek artis kecil teko Gunung Kawi. Lah kok aduh watune Gunung Kawi tetok kene. Hei, monggo. Aku nek njedhek mlebu rene. Heeh. Andani ya. Apa? Iya. Keri aku. Apa keri? Aku didak wong. Dangkate lapo? Iki kok gak duwe bondo donya. Le. Iya. Aku kate diperkosa. Aduh, sampean doyan tak kados ngeten iki, Pak. Doyan. Sampean pek, Pak. Iki, Pak. Sikat Pak Eko, yuk Mbok Eko aja ket-ket ya Nuri merotoli. Kemrotok. Yuk.